Yusongwiru kanker, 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 yusongwiru kanker,

Ya Allah, yang paling rupanya adalah siwa rabi. Nah, kalau siwa rabi, siwa yang kandungannya itu, dia, ini, dan ini, raki. Sampai dia berbentuk seperti ini. Seperti itu. Maka, kali 40 hari, akhirnya diban dibacani. Oh, nggih. Isine ya ngapa iki krono apa? Jaluk asbun jaluk bentuk sing bagus tumraping anak sing dikandung bojo. Lan jare supaya anak kala wau dibarengi takdir ingkang sae, selakne utowo uh, meleng-melengan nopo uh, sing asale ada tidak tidak ini akhirnya dalam waktu tiga kali empat puluh hari itu semua jadi bentuk bah bayi ini ku mungkin di terapi sejenis roh ya kuala di yusuf wikum fila karo bekti Allah itu dadi sing tersake mulangi hidup kok mesti ketak sakit demi Gusti Allah nggih mulane nalika iku dikene kan nggih supaya nang nur kali Gusti Allah binareng anak sing gawe sae kelakuane sae nasibile dan ini sebuah oleh apa apa apa. Yes. Ronasi pengin bilang saged. Dikamati aja dia. Eh? Eh, ngene. Loh, mengene dikamati ya. Nggih. Jadi, allazi yusawwirukum fil aw'ami kaifa. Yes. Rasih. Enggak malah dadi eling nggih. kalau sempat ngibut ke kalian jenengan soalnya kan ini kalau jenengan di wini bado ngekholi beliau kiai sohan kiai soleh soleh ini kalau tulis kalau pancing panji mbok menangi sampean itu kenangan indah untuk kenangan segetes nih gue nyati itu sampean gelem berbagi karo kon konco nalika wingi kula lera kula tulis kon jujur senang ada tali silatur rohi kata ki ngono sih oh mosok ngono sih padahal yang penting adalah tali silatur rohi rahim berarti nyambung telane beda nek siratu rahim berarti rahim berarti nyambung takhta kasih begini niku kata kraya dadene niku iki Ya, bro, ya, lagi tapi akhirnya keluaran roda, lagi kalau roda, bro, oke, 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 jadi ini oke, ini ini oke, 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 ini, oke, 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 diwanto nanti niku silatur silatur rahmi keroboh hubungan yang karotah kerahim keromok-keromok di bujubu arom niku asali dikandung di nek basri lakar diwanto keroboh kodok-kodok dikandung di karotah Sampai sampean ku nek kok umbah min sampean ku do duyanah wedok ye akhire ono momo daline jo ora deker kepenak to nggih diringi sampean ku nang upamane kok duyanah wedok

belum lama begini nih tuh mau wajah belum tidak begini mau nih belum lama begini mau mau sampai apa apa itu aja di pasar masih gembur lu ini kulo kepingin nabung tani silatur nih silaturahim berarti sekedar dulan biasa kulo kepingin nyambung tali silaturahmi kali ini ngerusakan untuk kamu wis ana to ngono jonne ora bakal kuwi panjenengan oh ya kang buyu kanjane mari ra eling yen buyu iku silaturahmi pengin pengin bisana silaturahmi silaturahmi kepengin bisana silaturahmi lan nang sana dadah pangi wis sampeyan ora paham kok anae metu bumi iki rak bubune akhire talu saring bodhok bodhok nang joko nang gone ah ha di goblok loh lho soalnya kan di kanggonku aku bahasa nggih bangul lemu badhe ngbune jajan jejawa sonen sampeyan amasaya ra do Nggih, dadak piye kan kuwi abuh-abuh iki aja dijawab-jawaban. Ping. Ping. Ojok usah ngomong-ngomong lho. Eh, dadak iki tenan kudu rojo pengetahuan. Nggih. ilmu nek rogi, geus ora isa Ye. Jadi nek ditulis Ar-Rahmi. Jadi kalau silah disambung karo Ar-Rahmu, Ar-Rahmi karo disambung karo Ar-Rahmi. Melane silaturahmi berarti nyambung tali kasih ini silaturahmi nyambung La ilaha illallah wal azizul Jadi Allah ye Allah kan syoka benariko, syoka Itu Nih. Mitu, kan paling hukum makang sira kabeh nalika sira kabeh sing kandungane ibu ne. Midur apa kang dadi tersaki wong lanang ibu putih mbok bagus boh bolong, ayo, Residesa, mene, midesa, mene. ditulis 4 bulan dalam kandungan. Mengenai arti jenama siksa merdeka. Ini punya faktor jasani. Soalnya tentang kejuruh, kejurihannya. Ini tonggaknya ini tentang oposiku itu dilakoni naliku uku-uku. Nga uroh dari Allah. Nga uroh dari guru-guru. Ketua dari suruh. iki laris prak rep butuh telemonan takane iki lha niku nopo branta gro ngdunya ya bah branae jo kan pe mulai ya dalu duwe ya duwe ki sapa jo banak janu bayar benaran duwe maklarem rep baleni Ya, jadi umur semuanya ibu tetap ke diriku, ya Allah. Namanya hadik ini, ya hadik ini. Eee, nalikoh. Hauya Allah menunggu, tidak hati. Ya, soalnya segala sesuatu itu pun tidak ada. Kadang-kadang sampai ada teman-teman Poy primo-primo napa majune ngatingi bapa ta. Lima. Ben ora kok tai menan coba tak wa. Mai langgane. Eh. Lah yo ngapa kan nang kok ngomong Allah. Nabi usaha diwini, utek diorang surat-surat ke-raiso dari kuat diwi, utung maharan wo, liyo. Nih, mengenai pagi kini, naliku, sambean bala. Nih, nuk fitna. Jangan sekali-sekali, jeringan ku diwin binyong, naik dikawet, liyan-liyan. Ngojonek, kok muswe sambe, yang kurang ngambo, cek. Na, bisa, ngu kurang ngodakin, opo iku lha sing ngarep nek sakdarung sing ora seneng karo kula jenengan nek muni iso yo pre lajeng ana wonenge delu banani yaiku sing sing ngantel bejane sing di ndelam ngantengo iki nek berarti nggih iku dipupengi Nira, sibo kapya ora iso biso gawe lupuk. Nek ideologi iso lanek mantrae Bhawila. Bet. Ketenggela. Ha. Elenge mantrae Bhawila. Ma abudana. Iya le, tadunganmu. Ning aku iku mung iso ngalah ora iso belian Wesane iki jane yo ora tau ya. Ya lu meneh apa jebol iki jebol apa jane bae yo ora tau. Kowe wongmu nek ora tau jane ora tau duwe wong repot. Ana ngarane Gusti Allah iku mesthi. Nek sedora manganmu opo-opo meneh Seu alívio